Mangar raine. Sajake mentas meguru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja jos, banting, aja tos, jiwit, kempal, bengkal. Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadigdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan, tokno legane ngantiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong. Lakon lho. Ati iblis motor wae, ada kudus kowe. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awita denceng dencengan blegek kugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel.
Kurang ngimpi apa-apa lah kok. Garang kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Tru? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Tru. Heeh. Yo anggepe bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae, Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker, kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengut terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Tru. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur ora. Ngguyu dhewe. Pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Inging sepisan aku tilik marang karaharjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya ming popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah
Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuro ora tau ana iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupak. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sedyane napa? Ana daya kok nacat karo sing di omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brondodonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning Nadanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok kowe ra. Mangsamu Semar ramani ngunek-unekke kowe, Pak. Oh, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso jeroan duwe derajat duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soalé. Ayo engko gampang engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang.
mangandika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pangendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum sarana aris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur, piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibingkem cangkeme. Ngopo? Aku wedi kono, mlebu ngomong kono, krukop sarung. Gong, dadi masalah lho Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Nggih. Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke sake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun mana? Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih apa? Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idia siramu. Apa wis apa jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ning Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanta, Ismaya, Ismaya.
Iki bolak-balik tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Komeng pate. Kowe iki alah ni. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Hak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas ngono. Tang des. Dagel aku ilang tadi. Iya. Ora apa-apa. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen kan mbiyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngopo iki? Petruk ngewangi, "Gah. Aku ora ndek masalah kok.
Mo nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena Karta kaya ngendi? Lah ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jama-jama. Pun riki mawon. Yo. Enggak iki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja. Sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Santai. kok yo tegel-tegele goroh. Teh ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Non. sing tomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semene terus kula gudak ngangge gundul kula. Iya, glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngayeh. Mboten pitados. Ya Tru. Ata Tru. Heh. Tru. Heh.
Ya kene tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentala? Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara Garukaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, ora usah kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya, Pak, ra sida mrene. Apa iku? Monggo panganan. Arahe iki kaya mrene, Bul. Menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis to, Le. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten nggawe gending lho, Pak. So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab sing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Datan kawusa manjing wonten ing Daton Negari. Nalika semanten ing kemapan wonten ing alun-alun utawi wonten jawining rangkah padukan Karang Kadempel. Nenggih sangganing para sataka ing samapta ing gati sawiga ing diranengga dhateng rawuhipun Sang Rekara Patih Arya Sengkuni. Kala Pandhawa myuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambah ongke surukatite merut layut sagung praratu pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulat, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar.
sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak le. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhakake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Lah dalah. Grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, wis taken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ning ngarep ning kowe sing tumandang lho Dur Kartomarma. Nggih, wis taken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelar ira wang-wang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, aku lara weteng itu. Kuwi kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena marono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara lho. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lho, Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe.
Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kuwi senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap gawe pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki wis do perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong marang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Yo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Biar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Durantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggah tak ayoni Ndara Kartomarma. Jebol Gajah Mubarak. Mak ora iso. Hoi. Iya. Oh, bendro saentuke.
Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangka mungga mati. Wah. Wedian. Mudar kowe. Mati. Durmagati dajal kepala nyata Pitelu. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengilan Halya Durmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Lho, masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa? Cinga-cingane Ngastina. Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Ica lolo jempolku suwe-suwe nek carane ngene. Celo, delame iki celo bae. Des ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngrutuk delam. Iki ngeplak wis lolo tates-tates. Nah, modal kowe. Ya, nyamburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Tru. Wis sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ha ya wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang, wah nganggo kampak. Oh, clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cecok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu lho. Aku lho 20 sama 30. Aja 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati.
Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Rapas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Ajigelan. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurik. Uli. Uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Ula jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk len nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ha tetep uli. L diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli. Uri. Dengkulmu melocot. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mogati aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo selenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekalan. Ha terus Kalah, Man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe meng batur, Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah ro batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Lah, isin iku nggo melem ilang.
Lah masalah mudul waktu teng budi-budi wis kala-kalu petuk kon dadak. Ijen lah madang tenan. Jinan. Maju ra kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lantur sing kula ana cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicit. Maju. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrukok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi kekekekno turan krupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Lah terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten rak prayoga. Seret, Man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa krupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya klerak-kleru Petruk jebule mlacet ora. Der, Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu, Man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa. Petruk, nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajrih kalih sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara.
ngambut dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane wae aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumun. Aku ya ngantem lho Jare monggo. Pas ondol jil. Ora apa-apa tak antem jil. Aku disaut ngene-ngene. Banting ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Ki kowe karo aku nek ora mlayu nek ngersane Darantasena ora njaluk sak biyantu Darantasena kalah go. Ana wis gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat apa Darantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki Bathang Suta karo Sata Kurawa. Kana kowe sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut. Setan. Kono mangkat kono. Gus Darantasena Kedrawasanten. Sampeyan boten bantu kalih kula kalih Petra Karang Kadempel bumi angus jara. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Darantasena. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Drusasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa. Ning ra rasa tak perlu nganggo ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngenekke benerane lambene. Aku piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Drusasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing tumandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksude iki ora mlebu sak ragane. Terus mengsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh.
Ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Dedrusna nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngampet ambegan. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi Gong wis rampung Mbon wis lho Den nanti ya Tru ora ngerti ilang kok jukan manjing ning awakmu sajake Gus apa pun nang ndero wis nek panas asine drope Gus lambemu ora men silir wis cukup ning kene Gong terus niki daya kekuatane kowe iso digdaya yakin iya kowe iso ngopo-ngopo iso ambles bumi iso mabur wah geleleng aku nyuk dongkulmu matke nek ambles bumi carane pripun Den sikile gedruk lemah ping 3 niat ingsun ambles bumi mesti iso ambles telenging bumi matke kok urung iso ngampet sing tenanan aja terpecah pikirane oke put Truk gleleng kowe Gong butuh tela ora ora tak colongke mesake ora urung arep dok dipanen kok wis tok totoli wedan mayit apa Truk moh iki lho pirang-pirang sareane heeh ora ning kono Gong ndak kuwalat ora iki arep benake ana sing madhep ngetan lho kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling aduh wah bajigur sapitang ya Tru syukur ora munggah ndak wah hebat wah padahal sapitang kampung iki warna-warna jedol Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, batrene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. Oh, tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, Aku metu lho. Engko sik kae urung engko barang metune. Takone ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk-gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Kowe truk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Tru. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur barang. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak
delok ukurane ora. Sik, Truk. Lho mandeg ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendrenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, ora golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayojan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nafung lho. Ya mengerti Petru. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi sih. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Gleb ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi? Iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Mangar raine sajake mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana kowe mau ngajar aku untuk banting ting aja jos banting aja tos jiwit kempal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe duwe kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arep wani karo Bagong. Lakon lho. Ati iblis motor wae. Ada kudus kowe. Iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe.
sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau medasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kuwi. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Petro. Kowe kutok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke. Sing diajar Sengkuni, aduh aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu Petro, aku culno, aku tak melayu ngono. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacat. Wis melayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Apa kowe? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok sok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Tru. Tru. Kowe iki rasa Kang Slupan hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae kowe salahe ngelak. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimbles sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane Kurawa singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake.